Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing lan salam sejahtera kagem kula lan panjenengan sami. Puji syukur sumangga kula lan panjenengan panjenengan dhateng hadirat Allah Subhanahu wa taala. Amargi inggih rahmatipun kula lan panjenengan kepareng gampal lebeting acara upacara adat krama ing dinten ingkang bingah menika. Hadirin ingkang bingah, acara krama menika inggih menika momen sakral penyatuan kalih incan lebet tangsuran suci. Wondene rangkeyani acara ing dinten menika ngliputi setunggal doa pambuka supados acara tidak lancar, kalih prosesi adat krama dados tanda restu lan penyatuan keluargi, 3 krama saking sesepuh utawa tokoh agami, sekawan ucapan sugeng lan donga saking para dayuh atur-aturan. Mugi-mugi acara menika asta keberkahan lan kebahagiaan kagem kaping kalih mempelai. Hadirin ingkang kita hormati, makaten lah rangkaian inggil upacara adat krama ing dinten menika. Matur nuwun ing rawuh lan donga restunipun. Mugi-mugi kaping kalih mempelai sugeng rukun bingah lan lestantun sadangunipun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.